Bismillahirrahmanirrahim. Fayasuna bila benar, fayasuna nuli podo merasa ke sopo alunar. Bila binari kelawan ngobongin rokok, ngobongin rokok ini terasa ke kuana sih ngobongin rokok. Banyak seluruh air-air itu terasa ke ini di kuananya kayak rokok panas itu gunung itu harus jadi panas esok dan tadi gambarnya narikan sesuk dengan akhirat itu orang yang nanti kalau mampu keringetnya berjujuran nanti banjir, dan ini orang banjir berani udah banjir keringat. Walau bil angkor bilang ngentope biro-biro kalau jengking itu di kalau jengking orang yang dulu nih rokok itu kalau jengking kudu kalau kimar, kalau jengking ini kalau jengking kalau jahit, tapi kalau jahit ini kuda poni, kalau jaran cilik. Bayangke jaran cilik paling mulai loh, anak-anak kebu, kalau anak-anak sapi. Kalau jengking kok maindah sebetulnya kalau mau nak untuk maindah kalau pola. Kalau jengking yang dulu ini kalau ini baru nak untuk boleh lo selaku lah tidak apa. Orang yang kita berminggu malah itu walau bil angkor bilang atau biro-biro kalau jengking wal haya bilang biro-biro ulo. Dan kita kalau jengking dikering ulo, capek ulo. Itu daya bagaimana sih? Menjami aja iha saking sekali biro-biro bagian nak. Ini perempuan yang kafe, orang ulo jengking, orang kewan sing ngedeni. Dan akan kelawan sak cokotan wahidatan kang sepisan alat tawali ing atase nuli-nuli. Nyokot sepisan tapi terus. Ini dah loro iki yo, saya tambah loro mesti. Kala ngucap sapa Abu Hurairah Abu Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul kafir utawi gusine wong kafir. Gusi nanti gusi gitu. Ini sore itu orang gusi gitu. Gusi itu butuh aku. Nah gusi itu pemantik supaya neng motor itu ono percikan asli. Nah gusi ini iso geraham. Pinari ing dalem neraka iku mitru ukuti sepadane gunung Uhud. Bahwa tujildihi utawi kang gele kulite kafir. Iku masih rotu salasin jarak melaku telung pos. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Safa dulu utawi lambene kafir asufla kang ngisor iku sakitotun glembre ala sodri ing atase dodol ala sodri ing atase dodone kafir. Mengko kan lambe dhuwur lan lambene ngisor. Iki lambene wong kafir esuk sing neraka kuwi glembre nanti tekan bodho. Bayangane wis
orang kuat berjaya lambi diberi dibeli nanti dekat bodoh. Siapa terusuk rasa kita tuh ala satu. Walau ya utami sing dhuwur, nah sing dhuwur yo munggah ngono kuwi. Iku kali foto munggah. Kok buat teman-teman nutup apa uliah wajah ing wajahe kabeh. Nah sing iso dilengrekan dodo. Nak lambe sing dhuwur iku munggah nanti nutupi apa wajah. Jadi sak rai lambe kabeh. Lambe nanti tekan ngomongi misal nasi misal kol dodo nasi bubur ini untuk minum wajah. Maka lan dawa sapa Nabi innal kafira sadune wong kafir iku la yujar yakti ditarik apa lisane kafir siji ing dalem neraka siji. Dadi lisane wong kafir iku ditarik ing neraka siji. Neraka yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ya tawa tau ngidak-ngidak dulu ing lisan sapa anasu menungso tengko lan dene ku mau lisan ditarik diulur dari dalan menungso lewat tidak ya tawa tau hunnas wa ma'a adlil ajsami lan ing dalem sartane kedini biro-biro awak. Orang mulisannya tok anggota-anggota tubuh yang lain. Masih tidak ya orang ini orang cilik ya gede-gede berat. Kadalika kaya mongkon-mongkon adab sing rupane ya tawa atau hunas wa ma'ad mil asam takruku ngobrol belum ahlunnak apa annaru neraka kau geni Marro kelawan gerang-gerang andalan. Yo pun geni orang mau sepisan, orang marroh tapi marro gerang-gerang andalan. Patajat bedu mulianya, muli dadianya. Apa dulu-dulu kira-kira kulitnya ahlina, kulitnya saya wis gosong, mekingking, garing, nanti lembreh kabeh kulite ora ono dagingé muncul derek dalune protol ngoten niku kok kulite tukul anyar meneh. Patajat dadu dulu walu muhum lan pira-pira dagingé. Ahluna. Tukul meneh ana kulite meneh, ana gajahe meneh, ana daginge meneh. Kok diopo meneh? Ajur, rusak terus tukul melih, ngotot terus orang dunia. Ulang ucap sapa Al-Hasan ketika di dalam mengucapkan Al-Hasan. Ketika di dalam pengucapan Allah Ta'ala. Kullama nadojat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Surat An-Nisa ayat 56. Kullama nadojat ing dalam semangsane jadi matang utawa kobong. Nalikan kulit iki matang kobong apa julu-julu pira-pira kulite wong kafir niku wae badal nang ngganti sapa kita ing kafir ing kufar julu dan ing pira-pira kulit pira kang seliyane julu-julu nek kulite rusak ajur ngoten niku mungkin gantian yang ini, ya tambah loro. Kalau ucap Sopo Al-Hasan tak perlu ngobong belum ing alunar opo anaruni tak perlu mangan dalam arti ngobong tak perlu ngobong belum ing alunar opo anaruni kula ya ing dalam saben-saben sedina sabina kelawan 30 abane albana rotin eune ambalan wis dina sawengi ngono kuwi neraka iki ngobong wong-wong penduduk sing nanggung neraka kuwi kula ya min sabina albana ping pira ping 1000 sabina albana berarti ping 17 setiap hari ini ulama
akal ing dalam semangsane ngobrol apa nar dunia ing ahlunat kila mongko diucapake lalu maring ahlunat udu balik sapa sira kabeh balik Paya ujunan lu padha balik sapa alunan kana kaya oleh ana sapa alunan. Dadi nek awake rusak terus diperintah bali meneh. Itu bali oleh awake. Sing disiksa ana sing sirah dibecek, ana sing kulite diobong, ana sing lambene dipewarik, terus diguntingi, ana sing ilate ditarik, terus diguntingi ngono niku nganti ana sing ngombe banyu sing panas. Nah awake rusak ngono niku kembali meneh. Udu kaya udu karena kamu ayo balik meneh kaya semangsane ono. Mone awake komplit normal bebas disiksa rusak ajur mengke dibalikke normal meneh kaya biasane mengke disiksa meneh rusak meneh balikke meneh. Oh terus. Yen wis ngono sumata fakar mulyana nang sira al-ana ing dalem saiki. Yen wis ngono diangen. Iki siksane mobil ning neraka ngono. Loh, kalau dia sudah belum, kok orang yang tahu orang yang kok orang yang neraki ini kiwen, wes bulat balik dijelaskan nih ayat yang Gusti Allah sing rupane ning Al-Qur'an. Iki pulang mana dosa dulu bakal nanggung dulu dan Tuhan. Terus ning awal iki disebutake wayas qaminain sodi ya tajar ra'u wala yakadu yasihi terus didhawuhake melih bahwasane kula jenengan sedaya nalikane ning akhirat nak ning swarga yo ngrasake tambah enak saya luwih enak meneh nak ning neraka yo saya lara tambah lara pake lara banget nak ning dunya iki apa-apa nak dipangan terus bosen. Tapi nak ning swarga perkara pemangane kaliyan sehat saya nikmat. Semono kula siksa kula jeneng sedaya sing wis kulino sing biasa masak ngono kuwi pertama delok dene wajan mesti kepanasan nalikane kalau kedine. Ning sing wis kulino tangane wis ngapal wis kulino bahkan iki wani diceluke ning jero apa minyak. Tangan wani diceluke ning jero minyak sing ngopo. Mendidih ora krasa wis kulino. Nah ning donya ngene iki saya suwe saya kulino saya ora krasa. Kaya kula jan sedaya sedina kuwi dilencer mangan kok mangan ayam terus suwe-suwe dikeken malah kapok nanti ora doyan apa Tapi sesuk nang akhirat nak ning swarga yo saya nikmat, nak ning neraka yo saya lara. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ngono sumangga kamu yang nang sira ana ing dalem saiki. Yen wis ngono diangen-angen. Lan apa enten sing ate semerep neraka? Enten. Ana sing jenenge Nabi Muhammad. Niku semerep neraka. Ceritake piye siksane wong sing ning neraka, wong sing disiksa sing ning neraka kuwi kaya kepiye? Di Nabi Muhammad itu nalikane Isra Mi'raj niku semerep neraka ri. Semerep dene Gusti Allah neraka ri. Ora disemerep swarga sik. Kira nek nerakane sik. Sing wong disiksa-siksa. Dewe apa basira wa nadhira. Kudene tugase Nabi Muhammad niku basira. Aweh kabar gembira tur ya nadhira. Jadi medeni apa supaya orang luwih banter supaya orang kepeka, orang sembrono, orang sakarepe dhewe. Kalian saya ngerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ket alit. Niku wis angon, ngerti angon? Angon. Ya mergo apa? Nabi itu rata-rata mesti angon. Nabi Musa yo angon. Angon apa? Angon itu dalam arti ora liya sesuk iku bakal angon masa depan. Wong sing angon bakal ngerti ndi wedhus sing lara, sing doyane sukate sing model kepiye. Sing ngerti yo sing kang angon padha. Pemimpin seorang
tokoh masyarakat, ustadz yang mesti bakal ngerti. Iki sing pantes dilakoni dewe wong iki apa? Sing kudu iso dilakoni wong iki apa? Sing gampang dilakoni apa? Makane Nabi itu sering kadang ditangani tiyang, jawabane mesti kadang gitu. Mergo menyesuaikan kitope, menyesuaikan sapa sing bijak. Oh, nak sahabate ahli ibadah sing tanggap, yo ngomongane sing berat. Nak sing takok kok wong Badui. Wong Badui iki apa wong desa. Yo sing ringan-ringan mawon, ora akeh. Jadi yang penting ku enten wong Badui terpetang ning Nabi. Nabi kula niku ngamal sesuai apa sing jenengan perintahke. Salat, puasa, zakat, haji. Wong niku mawon. Jaminannya swarga napa mboten? Nggih, swarga. Jawabane Nabi, ya swarga. Tenan nggih. Kula nglakoni kuwi tok ya ora nglakoni ibadah-ibadah liyane. Jaminannya swarga, ya swarga. Angger kula nyesuk yo nglakoni salate bener, zakate dilakoni, posone dilakoni. Haji sesuk nalikane mampu dilakoni. Jaminannya swarga. Mergo Nabi ngertos wong Badui iki ora nglakoni salat sunah. Wis pokoke kula lakoni apa sing jenengan perintah iki. Aja rene kan kamu nglakoni salat. Berarti kono apa? Poso batasu fi Ramadan. Berarti kono apa? Zakat. Terus kon haji. Kok kula nglakoni ning mawon jaminane swarga ya swarga. Jadi gampang nggih enten sing upload. Bolak balik Nabi itu ditangani sahabate. Ayo amalin akrom. Mesti Nabi itu jawabannya gitu ya. Orang terus kok Nabi aja tok anggap lho Nabi kok malah jawabannya mboten delok kitoke. Nak wong iku delelah dek berbudul, ngerti berbudul nggih. Sakarepe dhewe mek wong tuwane kon bekti karo wong tuwa. Ayo amalin akrom, abdul amali birrul kon bukti karo wong tuwa. Ayo amali a'dham dijawabke dening Nabi dijawab as-sholatu fi waqtiha. Kon salat ning waktune salat. Jawabane iku benten-benten nunjukke apa Nabi niku menyesuaikan. Wong sing tanggap menyesuaikan kemampuan. Ora kabeh gebet padha kabeh kangelan ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Libukai ahli nari ing dalem nangise ahli neraka. Wong sing ing neraka wis ora ana kesempatan meledo nangis kabeh. Wasahi lan jurit-jurite ahli nar. Jurit-jurit wa doa lan pemundang-mundangi ahli nar. Bengok-bengok jurit-jurit bil waili kelawan cilaka. Dan ciloko aku manggon kene nopo ning donya kaya aku kok ora lakoni ketaatan malah tindak maksiat. Yo nesel iki mesti ning akhir ora mungkin ning awal. Nesel mesti ning akhir ora ceritane penyesalan kok ning awal. Penyesalan kok ning awal mesti wong iku ora ono sing menyesal. Wa buri lan tegese ciloko. Keton kabeh, lu nangis kabeh, lu jerit-jerit, lu merintih kabeh. Pak inna dalika karena setuhune mengkono lah bukai alina. Ibu yusal itu nanggungan apa dalik alaihi ing atase ahlunar di awali ilqa ini ing dalem kawitane ketemune ahlunar pinari ing dalem neraka. Wis dirasake nangis wong sing nanggono ning neraka iki awali ilqa ketika dia awal mula berjumpa dengan kekasihnya, yaitu yang diharapkan ketika di dunia. Allah birubahina Allah. Ya wong ahli maksiat yang pasti. Wanya soyo itu kita ini gampang. Kira-kira wae dhewe iki ahlul jannah atau ahlul nar itu gampang. Ning dunia iki wis ketok, wong ahlul nar atau ahlul jannah iku wis ketok. Angger dekne gampang nglakoni apik insyaallah ahli surga.
jak ninggal elek cepat ya insyaallah halus wae. Tapi ya sebalike wong yen sedaya jak nglakoni apik kok dibimbing ngosak ngosek saksik. Jak maksiat malah dan cakatan langsung gregas ngono kuwi. Berarti wis ketok. Awake dhewe niku wis iso ndelok kira-kira iki sesuk manggone ana ning ngendi ngono kuwi ket ning donya awake dhewe iso ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Memang bener bahasane ning neraka utawa ning swarga kuwi rahmate Gusti Allah. Ning rahmate Gusti Allah niku ora dicekil karo wong sing ora ngamal, karo wong sing ngamal. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Rahmate Gusti Allah kuwi luwih gedhe ngalahke adate Gusti Allah. Siksane Gusti Allah kuwi sakalan mbek rahmate Gusti Allah. Ning aja terus mulya sedaya biar berlebihan. Allah nyate wae. Engko ora kaya entuk rahmat gak yo entuk rahmat. Lha lek maksiat durung tobat. Malaikat Israel wis ngawe. Durung tobat saksik bosek. Ora tobat bosek saya nang yo dipuas-puaske bisa tobat yo sesuk nek wis tuwa. Kok ora ngene umurmu tekan tuwa. Ayo makan ngaji bosek. Nanti saya mau ngangkat ngaji. Sing ngaji iki yo wong sing tuwa kae sing wis tuwa sing wis nglakoni kangelan sing nanti di unek-uneke sing pantes ngaji iki lho sing wis mampu lemah iki. Lah sing nom-nom kok ora pantes nek ngaji ndak nomor niku. Lho justru kuwi sing apik niku dhewe Nabi sing bakal entuk perlindungan. Ora ngendi ora ana perlindungan kejaba perlindungan Gusti Allah biasane wong niku wae sabut nasa'a fi ibadatillah. Bocah nom sing semangat mergo ibadah maring Gusti Allah. Itu termasuk termasuk Rasul. Waya apa sing ngene iki waya ngene iki lak enak ngono kuwi jagongan, ngopi, udur, ketemu, kemulan. Lha kuwi sing enak ngono. Ning awake dhewe malah bicara ngono. Nah, sing biasa jalan-jalan iso lunga tekan ngene. Ning awake dhewe sabun nasabi ibadatilah. Bocah nom sing tumbuh dewasa, sing berkembang ning berkembangnya ora gawe huru-hara, ora gawe poya-poya. Ning damel napa? Damel ibadah nasa'a fi ibadatillah. Gawe ibadah maring Gusti Allah. Aja terus semboyan sing aneh-aneh ngono kuwi. Muga boya, tua raya, mati masuk surga. Semboyan orang kita orang muda boya kok tua kaya. Muda boya ya luas sengsara. Nom-noman ini itu umur-umur kok kayak boya mawon seneng-seneng mawon orang mikir masa depan yo ngarep. Sesuk niku kok tua iku mantan tua kok terus kaya raya ora ceritane ngono. Lah niku ana wong sugih ya ana wong sugih ngono. Sugih wong tuwane bisnise iso menjalankan tapi anake ora iso. Ora iso ngelola bisnise. Kira-kira hancur napa mboten? Hancur. Lho padha nak nom iku tekun temenan hancur kok tuwane dirasake kepenak, ngrasake munduhi. Kaya wit ngono niku lho. Nandur sik ora mesti langsung panen. Lho panen apa saged saiki gampang panen saiki anggere moro pasar bulan ra yo sak pirang-pirang. Panene nggawa duit. Yang prosesnya mboten ngoten. Prosesnya kaya wong nandur kuwi nandur wit, misalkan nandur wit orang mungkin setahun 2 tahun langsung itu proses yang sangat lama. Yo disirami, yo dipupuk, bahkan disuntik. Jadi disuntik ora menungso wae, wit disuntik wae ono, kewan disuntik wae ono. Sing penyakitan ki ora menungso tok. Kewan yo iso penyakitan, wit yo iso penyakitan. Yo ngono kuwi iso pupuk. Padha kula sedaya ngalami kehidupan itu biar prosesnya ora iso kok langsung pengen munduh tanpa apa nandur dhisik makane
nalikane kula yen saya kok ora kuat ngalakoni ora kuat jalanke ora enak golek ilmu sok bakal kula yen sedaya tuwane iki bakal dadi wong sing ora diajeni wong sing ora ono nah kados balik wong Jawa ki miliki lewat lagu ngono wong bodho lengaleno kaya kebruk kuwi ya sakake jenenge baru itu menunggu disuapati pasang baru ninggon awake menunggu menalikan untuk bayaran ini kebuni dorone kebuni rada apa keinginan wis setuju menunggu kalau boleh digunakan ning dene ora itu upah sing upah yo dorone sing numpak dene iki mau mecat-mecat wong bodho iki berarti lenga-lengo kaya kebu. Kan ngerti diabang ra ngerti dijo, ra ngerti werna, maknane iku ra ngerti hukum di halal di haram. Kadang prinsipe kaya keke wong ngangon kaya kowe perkara sing tak pangan kok kula bener potong berarti halal, nak mutah berarti haram. Oh, hukum kok ngono kuwi. Ngawur ngoten niku. Jadi mulo tak pangan, awalnya saya kalau bening kotak kurang ya rezekiku, atau nak bening orang mutah ya berarti halal, nak mutah berarti haram. Jadi hukum sekolah ngebikok mau mulai itu berarti mau. Rangerti dia bandi, jo, rangerti dia halal di haram, rangerti di taat di maksiat, rangerti di hak di batin, rangerti di apik di elek. Ngerti wah piye carane perkolehe rezekine sababe perkolehe piye carane perkolehe piye sing penting kepenak dewe aku penting taklah kon itu kok iso ngono iki wong ning donya iki ana aturane wong urip agama ngono niku nuntun wong supaya uripe teratur supaya uripe terarah dan ora kaya kewan ngono niku. Rangerti dimpeng di melinju, dimpeng di melinju ini padha apa beda? Beda. Nak melinju itu wis saestu, nak dimpeng itu wis proses. Dibocak-bocak. Ngerti melinju apa ora? Tak saiki ngerti ora to melinju. Ngerti ya? Dimpeng ngerti dimpeng. Dimpeng itu bahan dasarnya saka apa? Melinju. Nek wis proses melinjumu diboplok bocak-bocak ngene nganti guwepen nganti ombo dadi apa emping. Emping iku disugahke ning wong pantes napa mboten ning tamu. Pantes sugahke ning Mbah Yai pantes, sugahke ning tamu ning Dayo pantes, sugahke ning Pak Lurah pantes. Nek misalkan kowe ana tamu tok sugahke melinju ndak pantes ngono. Monggo bagi melinju di sisi riye. Nah ini melinju disugahke. Misalkan kalau Pak Lurah ke ono acara, mungkin Pak Lurah melinjune di sisi riye melinju. Ora ngerti di melinju, dimpeng di melinju, beda peng di melinju iki beda. Senajan bahan dasare peng iku saka apa melinju. Maknane kok wis proses. Pengene hasil tok. Pengene apa hasil tok. Nang-nang tinggal ngurmati wedhus ora luwih apik ngurmati langsung apa tukusan sate wedhus murah tuku wedhus larang itu ora unang-unange wong sing kadang ku wabah bobojuan malah golek apa perkara wong wedok sing adol awak utawa tumindak zina timbang ngurmati wedhus ora luwih apik tuku apa sate lho kuwi padha kuwi ora ngerti ndi pek ndi mlin ora ngerti ndi abang ndi ijo kok sakarepe dhewe wong yo boten angsal kula yen ngono wong ana hukume ning negara yo ana hukume ning syariat Islam ya enten hukume ora iso sak senenge dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wala jauh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuk tak ditekani apa jahannam yauma ini ing dalem dinane ing dalem senangsane nalikane kiamat laha iku ketune jahannam sabuna utawi 70 apane alfa zamanin
ewune kendali pira-pira kendali kali. Jadi ning jahanam iku ana ning kene dilewati sapuna alfayana. Maka kulit zaman ini yang dalam sartane saben-saben kendali. Lono 1000 karo 70. Ono 1700 ngono niku. Maka kulit zaman ini yang dalam sartane saben-saben kendali sapuna utawi 70. Apane alfa malakin? Ebuni malaikat. Setiap kendali itu dicokal karo malaikat sing pakai. Dan punya saya bukan ngertos bentuk fisiknya malaikat itu ya ora ngerti. Kecuali memang malaikat-malaikat sing pun terkenal. Kaya punggawa-punggawa sing teratas kok Jibril, Mikail. Ini kan malaikat-malaikat kelas atas. Yo malaikat-malaikat sing biasa-biasa mawon nggih. Ono sing ditugaske ning donya ngeten iki nggih enten. Makane katanya enten dawuh ulama niku sing dawuhake makole tetesan banyu wudune awake dhewe iku wis dadi malaikat. Air wudhu yang kita gunakan untuk wudhu tetesan iki iso dadi malaikat. Kalau jenengan sendiri ora ngerti bentuk malaikat itu koyo piye ora ngerti. Wong tetesan wudune wong dhewe ora biasa suci kok iso dadi malaikat. Iku lho jenenge ora ngerti bentuke kaya apa. Mungkin malaikat-malaikat ora sing kaya Jibril, Mikail ngoten iku nggih boten. Iku malaikat-malaikat wis dhuwur. Terus tingkat iki sing paling dhuwur cara dene bose malaikat yo niku Jibril. Iso uga tetesan wudune awake dhewe dari malaikat, malaikat-malaikat sing ana ning donya sing joko-joko kula jenenge sedaya. Sing berbaur dengan kita secara langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala lan ucap sapa Anasun, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yursalu dikirimake ala ahli nari ing atase ahli neraka apa al-buta nangis. Memang digawe nangis. Wayakun alat padha nangis sapa ahli neraka kang poti sehingga dadi berdoa. Dan artinya entek apa adumu pira-pira elo. Air matane nganti entek. Kalau ragu ngono ora nangis ora air mata keluar, tapi keluare tangisan darah. Sumaya punah nuli padha nangis sapa ahlinar. Agama ing ngetokake gethek. Nangis wis ora luwih getih. Wong wis saking nangis terus pokok nangis terus luwih nganti entek nganti sing mentu kuwi apa gethek. Sumaya punah agama hatta yura sehingga didelok apa dan biwujuhin ing dalem pira-pira wajah angguna nganti bekas-bekas wong sing nangis ngoten iku ora pasti nangis air mata kan akan mengalir ngene. Lah iki kaya kalenan. Tak sendiri terus ngoten iku. Bismillahirrahmanirrahim. Kae atil dudi kaya dene tingkae kalen. Pira-pira kalen. Dadi ning kene nganti depok ngoten iku mergo gawe lewate ngilinge air mata. Ning wis ora nganggo banyu lho sing metu. Nganggone apa iki gethek. Lalu ursilat lamun diilekake. Iya ing dalem wujuh bahkan diumpamake saat dene kok apa asafinu perahu. Saat dene ono perahu dilakokke ngono kuwi iso. Mergo ning kene wis depok gedhe nanti kaya apa kali. Lalu kursilat dia asafinu. Lajaran apa yang melaku apa safin. Perahu ini bakal melaku mergo ning kono kali adil uhdud kaya dene tingkae kalenan. Nangis wis ora nangis entuk pelo ning mentoke gethek lan jarak wamadalan ora langgeng apa kelakuan
iku yukdanu dibane jin sapa lahum ahlunar fil bukai ing dalem nangise wasahi ilang jerit-jerite wazafiri lan bengok-bengoke wat da'awati lan undang-undangi wawai lilang cilakane wa guri lan tegese cilaka salahum iku keduwe ahlunar fihi ing dalem azab iku mustar wekun utawi istirahat ngasuh nak cara makna kuno istirahat walakin nahum tetapi ne alunar iku yumnauna dicegah sapa alunar aidon alim-alim min dalika saking mengkonolah mustarwah pengen yo istirahat kok sekolah ngoten iku kok pelajaran kok semester ada puasa ana istirahat ngaji ngono terus yo ngono kuwi ana istirahat kok ngaji terus dene yo mesti puasa yo kudu ana istirahat ning sesuk nak ning ora ono walakin yung nauna aidon minabalik ora ono istirahat yo terus yo bumi terus disiksa terus laran setokan malaikat ora ono lereng-lerengan ora ono istirahat kayak kowe ning dunya yo ngono kae kok pengibadah orang ibadah saiki kowe tampa siksane kok njaluk apa keri nang njaluk leren kae kewajiban ning dunya ora kok lakoni kon malah ngepenake awak untuk istirahat sing jane gawe ibadah ora gawe ibadah saiki ning kene kowe tampa apa sing tak lakoni ning dunya lah kok kowe njaluk istirahat walakin nahum yumnauna aidon bin zalik pengene njaluk istirahat ning ora diwenehi karo malah tetap bumi tetap disiksa nya saya muga-muga terhindar saka neraka muga-muga pikantuk syafaate nabimu Allah alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.